Satu bulan aja. Monggo. Oh iya. Yeah. Enggak mau. Jaluk satu bulan aja, John. Sedino wae ra apa-apa. Monggo Bapak. Gumilang. Cepat diberikan momongan amin. Yang soleh dan soleha. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih monggo. Disyukur yo. Syukur bisa. Mas Haji juga. Payung.
Terus ngopo mas? Terus capek ngopo to Dewi? Iya capek ngopo aku gak. Aku jan bingung perkara capek loro iki. Heeh. Yang nang gunung karo darat ora ana bedane. Sementing rak fungsine padha to. Apa darat arti ya? Apa Om? Saya tak jelaske, tak jabarke Cahyu. Yuk monggo. Sakar bisa nyawa gunung desa tapi sama Bibi Padilla.